Aku ora wis melih karo kowe. Anggonmu mlayu kudune sing banter. Lah kok malah lu nganti dicandhak sapa kowe? Sing nganggo kowe iki sapa? Iku mau lho Kakang. Kok ora Kudono susu rumput. Nak ngono wis ilang kasucenmu. Iya. Lah kok diambung ngumplung apa? Rahayune. Sing nyambung kok bojomu dhewe. Lah nek ora udah. Aku lho kok. Kakak. Iki mau ngapain dhewe kok apa mlayu terus kok. Ora bener. Kesel aku ki yo kroso kelak lho Kakak. Kowe lah. Kusumane ngaji. Kusumane ngaji. Lah. Sik. Coba aku tak golek wae. Nganti besok kapan awake dhewe kudu digawa. Kudu bisa